Baik, kali ini akan kita tampilkan sebuah tari yang menggambarkan tari hewan yang sangat lucu, dikemas dalam sebuah tarian kucing.
Kucingnya kayak dadi. Pangan. Kayak dadi pakane ket mau. Pangan. Luwe. Aduh, wis keter. Ngantuk. Ah, sing temen ae. Klenger pisan. Urung, jajal pakan ana kembang mawar kuwi kok peti jenggeran. Ayo, sapa sing arep nyawer? Ayo. Jelas ki kok tangi. Ayo. Enggak. Anak perawan dipil arep nyawer jare wedi. Oke, pakan kira gledakno kono. Gledakno kono. Gireng. Ora tekan kene. Berarti perawane ayo jelas kucinge piye dijoko. Enak meneh dipakane kok. Ayo. Tarik sih. Danto. Sendiri nang ngawur. Kucingnya sapa, Pak? Jadi sindene mau nyawer. Aduh, gue tak lebone neh. Rasa kurang ajar. Lagi gue tanggapannya sinden piro ora disawerne 100 sih. Tolong atus perane. Berapa Pak? Sampai sindene korban gitu loh. Jadi kan Pak Bos loh. Reda, Pak Tito ya. Kalau ada Pak Bos pakai sama hitam, dikira aku gak ngerti apa piye? Ayo. Ayo. Ya Pak Bos lo. Saiki ora langsung goyo ditutupi. Ayo tak turun. Ayo. Ora mesakne lho. Piye Pak Bos? Ya Allah Bos. Diriwangi arep piye? Nek musuh sinden kurik telu harus gogrok. Bintani kucing gragas ya. Ora sakeh-akeh Pak, 5 lembar ae. Tapi ndelok lembarane, nak sing ijo-ijo sing cuwilik kae jenenge 5.000. Bintani apa balik? Jane aku ya wisin lho sakjane iki. Piye iki? Aja dinggati, pelek kembang mawar lho. Pelek, terima kasih. Kuwi untuk kucing apa untuk sinden? Karone no. Ayo. Tak dongane megawene rezekine akeh, lancar, bener. Amin alhamdulillah. Ya rabbal alamin. Gak sia-sia. Apa Pak? Jaluk lagu ora? Dibandingke. Sip. Loh, aku gak iso ki. Ndak lagu aron-aron. Ele. Tarik sis.
dibandingke urung sinau. Joko Tingkir e. Ya, Joko Tingkir. Loh, Joko Tingkir ngombe dawet,